Rino bengi sing paling siap pilih lanang wadon ning pasi-pasian ngamberan karunduan diangan jodoran anang wadon uber-uberan sisir banyu wangi Ramayana nake janji Jokan
nanging aku ora tahan, kena gedhe ing sak dalan-dalan. Sapa sing ketan kepranan yen tau kena gedhene asmara. Aku pengen urip mulya, kapan bisa ati ora mayawara. Apa mulyane keluarga supaya bisa kena tuladha.
Suwe gonku ngenteni
ni lewonge ngati tak antuk jambi dadyo ati sawiji najan apa tak lakoni sabda bandito ratu rengsiramu dadyo ing sisiku mugi Gusti lilani tresnaku bakal kinawa mati suasana wengi katone sepi wiwis ileming surya delok-delok lungguh tanpa kanca silir-silir angin sumi ler atiku kingser mong mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso ora mulya rina wengi meminta caketosa dang lan kaya ngene rekasane dadi wong ra duwe saben dina sumelang nganti dadi lelamunan. Ngobangi kota sak taruse neng desa desa marga aku anggolai sing tak tresnani kelinciku ucul lunga mangetan Surabaya terus nang Bali mangulan lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta jebol ora ketemu aduh linciku aja beda aku terus bali ning Semarang
kuwas ana kandang lah jebulat ning krusa-krusu kaburu nafsu wai kasane montang manting rakate akeh aku dhewe sing kebanting ayo lho jebol ora ketemu aduh linciku aja beda aku terus bali ning Semarang linciku was ana kandang Pak Takim ayo ayo Pak Takim ayo la jebulan ning krusa-krusu kaburu nafsu wekasane montang manting ragate akeh aku dhewe sing kebak tersembah nuwun. Monggo, Mbah Mantan. Gending wajib.
Nyuwun sewu, kula pinangka perwakilipun Bapak Nyuri Ploso. Matur nuwun. Yeah.
sepisan ketemu wong ayu dadi laku beda ati rinten siang dalu kinorban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu ler nguyai segoro datar bisa luluh ke hatimu suwe gon ku ngenteni lewonge ngati tak antuk jampi dadya ati sawiji najan abot tak lakoni sabdo pandita ratu mring sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati suwe gon ku ngenteni lewonge ngati tak antuk jampi dadya ati sawiji najan apa tak lakoni sabdo pandita ratu mring sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati suasana wengi katone sepi wiwis ileming surya delok-delok lungguh tanpa kanca silir-silir angin sumi ler atiku kingsir mong mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso ora mulya rina wangi meminta caketosa yang lan kaya ngene rekasane dadi wong ra duwe saben dina sumelang nganti dadi lelamunan.
aku lalu ngetas nalasi pipiku kena pancen ngeserat rasma maya kado tanda singap lesat ya kecetik
no minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawan mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS ra balesi, yen tak telpon malah kok mateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk iramu bakal tak jiwa. Lali janjine tandane alesane mangkelake. Sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Janjane kowe neng endi kelakanmu sajak nyubriani. Hatiku sungjono kowe kencan karo lanangan liya. Wes kita
diremi lama ini. Mula sawah sapa ngendut kegiatan wang ati kowe kepilut. Ya iya iya saiba bunga rasaku lamun bisa sesandingan seliramu. Nyingkan nyingkur tresno tulus nadyan ing kupuk asmara. Thank you.
Tresno sak
iki anane tang arepku. Rasa tresno kang kaanggep arwa mikir ati ati sedaya kaya ora bisa ngucapi saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko kasane teman loro tresno nang pandulu ake cagak sakjane iku kanku nandang tresno iki dinodras sadremi ora bisa medhot akeh tresno.